pertanyaan ini ngeri banget. Santri sakmono ewon gak tahu takok ngono mbek aku. Jadi dua minggu yang lalu niku enten tiyang teng ploso. Cek bocah lari ning paling yo kira-kira yo lari nembe-nembe kuliah ngono lebih lulus lari kalih. Aku wis curiga iki bocah sowan kok moto-moto ae nyambut jahe. Kuatah pas kuatah ngoten kathah renyang-renyang wali santri kuatah alumni-alumni kira di kathah terus enten lari kalih ni son kok mboten nate paham. Terus latang ngerti mas sampean sapa? Anu Gus. Kula niku rencang saking mriki kuliah teng mriki kuliah teng mriki. Nyapa aku? Anu Gus, kula niku penasaran. Jenengan ini sakjane cara ngaji ngoten ikhlas no mboten? Pertanyaane ngeri banget. Santri sakmono ewon gak tahu takok ngono mbek aku. Iki takok, Pak. Bagus sekali pertanyaannya dan di hadapan banyak orang. Jawaban kula pripun? Gak ikhlas. Aku iku ngaji, aku iku matlaah murni mergo aku wedi mbek bapakku. Bapakku iki galak. Dadi lamun aku gak nyekel kitab, diajar aku. Yes kuwi motivasiku. Wis, ora jawab bapakmu. Tapi prakteke Allah Subhanahu wa taala iku yo gak ngurusi. Saiki tak takoki sampeyan. Lamun toh sampeyan diwajibne Allah Subhanahu wa taala poso, salat, zakat. Saman arep ikhlas gak ikhlas, saman kudu tetep ngetokno. Dan prakteke sesuk nalika ning ngarsane Allah taala, kowe mbiyen gak kokon salat kok gak salatnya apa? Kowe mbiyen gak kokon zakat kok gak zakatnya apa? Kowe mbiyen gak kon poso gak posone apa? Kulo niku mboten saged ikhlas Allah. Kira-kira iku didupak malaikat apa malah dicucup tanganmu? Iya dicucup bun-bunanmu ambek disedot nyawamu, paham ora? Aku yo paham, akhlis wada Allah turida bi taati illa taqruba min ilahika dzil ula faham aku. Ikhlas adalah segala-galanya, paham. Tapi kabeh butuh pelatihan, lek batuan-batuan aku mbek awakmu ngene iki, Pak. Ora koyo mbahe omoye barisi, ora koyo awake dhewe wis gak usah ikhlas budal.